kan gitu ya, nyapu-nyapu bareng. Dipikir gak nyapu-nyapu. Ya tetap nyapu lah guys. Kan saya ngeresiki kantor, saya sok libur, di Malang aku libur. Jadi ini, ya rapi banget sih. Tapi ya, lek nyapu akan dari. Teng-teng. Ya, inilah keseruan aku, seru apa nih babuk seru ya guys ya. Ya libur tetap koyok ini lah. Ini ala TKW Hong Kong, ojo nyinyir. Kadang aneh kan, sing nang grup-grup, enak sing nang Facebook. Jadi ini, oh TKW ki ngene maca era umum lek libur. Terus lali anak bojo sing nang oma, ojo salah. Ndak kabeh. Kadang aku gak emosi guys. Tapi salam merdeka 17 Agustus dino ki mau. Merdeka, merdeka, merdeka aku sebagai bangsa RI Republik Indonesia tentunya tadi ini mengucapkan merdeka. Utah yang ke berapa ya? Enggak ngerti aku. Ayo. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town. Iki saiki nang kene jam 8:30 malam. Aku libur, tapi tetap absen koyo rutinitas biasa. Ngecek-ngecek karo nyekel sapu, yo nyapu barang. Masa nih, tapi yo mbok ora digaji. Dasar juragan medit. Yo pangga, wis cantik, seksi. Duh, kemental ya, kemental. Sepenting aja kemon. Kemon, kemon, kemon. And tonton terus video aku ya, guys. Semoga diberikan apa ya? Kesuksesan. Amin. Tak kira berikan ketabahan. Terus ojo pesen-pesen mendukung channel aku Queen Sinem. Saiki karo nyapu-nyapu. Absen kok ge bali. Anggite ya nyapu-nyapu bareng. Dipikir gak nyapu-nyapu. Ya tetep nyapu lah guys. Kan saya ngeresiki kantor, saya sok libur, di Malang libur. Jadi ini, ya rapi banget sih. Tapi ya, lek nyapu aku dari. Teng-teng. Ya, inilah keseruan aku, seru apa nih babuk seru ya guys ya. Continue. Ya libur tetep koyok inilah. Ini ala TKW Hong Kong, ojo nyinyir. Kadang aneh kan, senang grup-grup, enak senang Facebook. Jadi ini, oh TKW ki ngene maca era umum lek libur. Terus kali anak bojo senang oma, ojo salah. Ndak kabeh. Kadang aku gak emosi guys. Tapi salam merdeka 17 Agustus dino ki mau. Merdeka, merdeka, merdeka aku sebagai bangsa RI Republik Indonesia tentunya tadi ini mengucapkan merdeka. Utah yang ke berapa ya? Utah yang murat marit. Nyambi-nyambi yuk guys, yuk cu. Alias jomblo ngenes orang tuwe bojo ngene iki. Nek iki ora nanti bojo. Wes. Nek iki ora nanti bojo iki gak ana sing golekne dhuwit. Turu renek sing ngancani. Renek sing nyayang-nyayang, renek sing tak peluk, renek sing tak seluk. Yang bae peyang, yang melayang-layang. Dadi ni yo wes. Duit dewe, ngupain anak dewe, anak yang double kadang. Ya.
alias jomblo ngenes kondo, Mas. Enggak apa-apa lah, rondo ritek. Tok garangan sing larani iki enggak apa-apa. Semoga mendapatkan balasan yang setimpal. Koyo wae. Karo nyambi-nyambi gawe ngeplok. Yo karo mari kesing-kesing wae sampah. Ini kan mlaku ni mundur laku ora mari-mari cah. Lek carane koyo ngene iki. Karo nduk ngeplak. Ngecek ruangan. Karo noto-noto iki. Kan barangnya mumpat mari ngene iki. Iso enek sing dolanan ngene iki apa ora? Papan ngene iki apa ora? Apa arepe les rene? Tapi gurune dudu aku lho ya. Wong aku dhewe ora gut. Mbok koyo permainan dadu ta apa? Negarane singkek. Permainane negarane singkek. Cuk. Aku dhewe kerja nang kene ra ngerti lah. Ya lek belajar paling ora lho tak gawe apa tiap belajar. Ya kan? Yos, entah sampai kapan aku akan begini ya toh. Akankah aku menemukan landasan hati? Selak tua, selak ngakek. Kau, rapi rapo, anak wes dana anak ini wes. Nanti yo ngelap barang. Noto-noto yang kita yang ngelap ya nek ngelap ala kadare lah tapi ya sak pendino ini kadang kayak aku sing ngelap kilah rutinitas aku guys seorang gitu jadi aku ki seorang gitu begitu. Soro tadi ini tak semudah orang yang bayangkan. Kadang gue ngomong enak epi. Kan tadi ini follow terus aku, dukung aku terus, ojo lali di like, comment, share, and subscribe guys. Sayang, terima kasih yo. Lek sing subscribe tak dongakne masuk surga. Anu lho. Apa ku jenenge? Yo, apa ya arep ngomong apa bingung. Aku jane arep nyanyi tapi lali lagu nih. Untuk menghibur diri. Ganti kresek sampah. BRP. Delok angin malam. Nah, wis mari. Nyanyi apa? Gede towo. Salah. Gede rasa tresno iki tulus kanggo sliramu. Yo mung kanggo kowe ning atiku. Nanging loro rasa tresno sing mbok sia-sia opo pancen tresnaku iki ra motompo yo wes aja lali dukung aku terus sayang di like comment and subscribe sayang sayang pacari wae aku wis mari aku wis
arepe ndelok keadaan coba.